Pembukaan sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Benak tak kok? Benak tak? Rong puluh kok. Kok marah-marah ini apa toh? Sore-sore kok. Lah kan aku ngomong ini ket isu jam itu. Isu ki repot iki kok. Kok gua sampah sembarangan. Dadi piye iki? Jadi kok belak lu bener nek. Enggak mau kan awakmu wis rene. Iya. Karo ketok. Sik pin. Iki kok krane piye? Betul ora, kok dipateni buruk. Kayak gak ana isine. Tandone gak ana isine. Tapi kiri jurusane bosok. Ada sok. Lah iku jenenge sok. Ora, iki sok berat. Sok berat. Kan aku takon, sok berat apa sok polos? Sok. Ya enak itu kono ki ya. Iya iki. Lek mau takone lek ning pipa kuwi sok berat. Wis iki dene wong cah sengok to, wong tuwek to. Kok cah cengoh lho. Ku duwe mulai. Ora duwe kon duwe sak ngono. Ketoke mulai gak apa. Apa sikir ketok? Wis sok berat. Tuku ae sik, tuku. Tok gak apa. Kok pas berat ora. Deng ora ngono diketok iki. Dibuka ora iki? Dibuka ora? Bisik ta. Tuku. Tuku. Rene. Duite gorene kok 50 ngono. Apa lho sok berat 5.000 kok. 3000. Oh, 3.000 sejaluk. Cepet kok tutup kok. Sok tok. Kontok. Iku kok ngene lho, kok ngene. Ngene ku sambungane teng kamar mandi kalih tempat cuci. Iki. Niki. Ya iki. Nggih. Ya iki rene te mlabu rono neh. Nggih. Muter neh kok gak cukune kok kono. Tapi iki keran terakhir ngono lho. Jadi sing bocor kuwi T ora keni nek. T nggih. T ora keni. Bongkar malih berarti niki. Iki tak sementara dincemno ngene tok ae sih. Nggih. Enggak benjing bongkar berarti. Bongkar belak rene. Iki pecah iki lho mungkin ketindihan iki kan retak. Oh niku. Jadi nekan itu pecah kan gitu. Oh ketinggian semen niki nggih. Iki kan tembus iki pecah iki. Nggih. Tembus jero. Dadi ana beban ngene. Pecah. Nota. Lah niki anone napa nggih? Sing niki. Niki pembuangan nggih. Iki pembuangan iki. Pembuangan apa iki? Lho kok kene, tak pikir kok kono kan mlebu kae. Ono kalau terakhir kali sendinganane tak kenakno kae. Nggih. Tapi iki keran terakhir ngono. Kerane diganti. Nggih. Cek ngenteni Karo kaitane yo. Nggih. Pas iki mau anu bocor kabeh mul. Lho wong tak pedhot kok malah bocor iki ora mungkin ta aku ngono. Soale wau kula nyalakke to. Lha niku grojok. Kula tinggal lho tem mriki iki. Iki. Nggih. Sing niki. Nah, nggih niku.
Niku growojok bianter. Waduh, Iya. nggih, Oke iki. mboten. Niku langsung ke tandon. Sing kiri, Ini. sing kiri. Ah, niku Iki kiri. langsung tandon. Nggih, niku tandon. Ya iki. Niku aliran teng kamar mandi. Kan niku jelas Oh, niki. alah iki kok tandon lho. Nggih, Oh, ya bener nek iki grojok. ngoten. Kok munggah tandon iki. Mboten, mriki ning mriko nika anu tempat cuci, kamar mandi. Mboten saged mandi ngoten. Tiba iki sing kok tandon malah. Nggih. Tandon munggah keran rono. Jadi niki kirangane dite. Dadi teko tandon, medun mriku ana wonten anu samping niku wonten keran, terus mriki wonten keran teh, terus mlayu mriko. Ngoten. Tapi ke tandon kok iku. Tandon. Niki tandone kalih setunggal ndamel nggih omah ngajeng. Sing niki sing wingking, tandon wingking. Sing omah ngajeng nika setunggal tok. Ngoten. Nah, wis teko wonge. Ya teko gaduh bos tutupe ta budok kok. Kok marah-marah to? Ini spin. Budok ae gregetan aku kok. Mun Agus kene gak gedrak kok. Iku wis tutup telagan. Tutup. Oh, nggon Agus aku mlebu mae ora geblek ya gaduh spin akhire kok. Budok ae mburi mah. Iki tebas. Lah piye ta opo ngene ndak didodok ngono. Iki berarti mbukar jebru yo. Yo nang mbok benakno kuwi kok. Benak lu ora lho. Jadi benakne to. Gak susah iki. Besok penting tak bongkare tok. Ya. Dak-dak sampai jam 6 bumbu. Kabar sesuk kok. Lah mbok bongkar saiki. Tapi gak ada betel kok. Ini gabi. Yo nang mbok bunga saiki boncore buanter lho. Oh. Oh, besok ya. Iki kan saya diganjil ki wis. Ojo sesuk, minggu engko tak garape. Piye minggu Ya enggak apa minggu. Ya ngono lho. Dadi langsung dadi. Engko nek gak dadi terus Drek. Gas putra. Iki wis aman. Iki kok piye keran iki? Ya iki tak gantine. Lah ganti keran dulu. Ini keren ya. Iki berarti gak jadi hari Minggu pagi. Lo jadinya hari Minggu pagi kok bisa gak jadi? Apa tuh ada Minggu? Kan hari jadinya hari Minggu. Oh, ya Minggu isuk. Isuk garap. Stop menang to. Betel iki angel masane kok glepung apa betel kosok. Kosok. Ya ta? Kok iso Iya wong kadung nggae kandang kok. kok iso lo wancip ta? Iya kau. Wis gila. Piye sing piye apane tae piye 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 apa. Ya kan piye kok iso sik bocor? Kenapa? Takon awakmu. Bocor terus kleru ketok kok. Tapi kan wingi wis tak omongi. Iya kan piye ngomong piye. Lek kono ndak apa-apa, sing krane kuwi mbok pateni ndak apa-apa. Matane piye bocor ngisor kok. Allah. Marah-marah. Kleru nganu gua. Oke kleru ketok. Kleru ngetak ya. Kan tak jerak ngarepe kleru kok. Oh, aslinya weruh ya. Ora apa tae padha ora roe kosok. Jimu kon graji ya graji kok. Loh. Kleru besar. Kan digaji ben sing kuwi dipateni ndak apa-apa ora kabeh ngono lho. Gua dipatani kan ngisor lho. Kan ini ngisor lho. Betel sampai itu kedua tuh. Itu mau belas lho. Belas langsung. Karena kok
Itu ketat kalau ngake sumi mah kaya teh. Lihat apa? Dua. Tapi gua betal juga kleru balik. Ya nggak apa-apa. Hari Minggu. Minggu kok banyak ngari bubur kok. Loh, Betal iki jero ta, masane iki kok piye kok. iya. Aduh berawat kok. Ya. Kamera juga meneng. Mau kok. Nyapa tadi vlog iki ben beda to karo liyane kok. Liane iki ben omong ae iki vlog menang. Iki no vlog menang. Ngepel. Sepel. Nah, kolam bos. Ngano apa tepin? Menit. Catot. Kakek catot. Catot. Patah ini di. Ning ndi ya catet ya? Pengen Mas Didik ya? Itu enak itu catot. Niki piye eneh, Pak? Dan sih, sinematik ya. Gula apa tuh, Pin? Catot. Ketemu pura? Ketemu pura? Tak sile nunggu didik. Mah patah lasane lambunge kumat taek kan. Ya trawo loro. Ah. Gitu. Cangkem. Gitu. Wis salah piro wis. Iki wis 5 menit. Mau closing ah. Yo kedoke piro petake? Mbuh. Iki 5 menit kene. 5 menit. Heeh, ya mau tambah ide apa piye? Wis ngono sik lor, arep golek catot sik. Dilanjut lagi lor ki benane paralon. Wis catote didik kok ngono ae, gak yakin ae yo. Gak kena mulai yo. Wis remuk lho. Catote kaya sing duwe didik jangkrek. Gak catote iki nih. Anune wis. Lah kena mulai. Tolong perapat pisan ya tae. Wis bar iki tuku neh to yo. Ini milih nek ora ya. Por gak anu. Ini sama aku nak tolong perapat ya. Udah tuh kerana setengah jam bisa. Kleru neh yo. Tuh, Sedrek sik mulai. Anune enak ora? Nggo kan. Duwe iki lagi. Selatipe gak duwe, Bos. Lah, kok lor kembange wis ya. Wis lemu-lemu wae babat. Iki kerane iki. Rane niku kono kresek ya. Iya. Kresek lha kuwi. Lah kuwi kerane iki. Wes ngono lor, wes vlog sore hari ini jangan lupa tonton YouTube Kena Orjo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.